Monggo ingkang badhe foto saged minggah datang Wade, niki Mas Diki, foto kene ndak apa-apa. Foto to Mas. Foto. Mau foto boleh, boleh nanti kita minggir ke samping. Nggih, monggo nyemanggane. Ngene, Mbak Diki nonton iki. Boleh, boleh. Monggo saged minggah datang Kagem mur kadang kanca saking pinanganten kekalih ingkang ngrasakaken foto monggo kula semanggaken. ayo bareng-bareng Mas Tiro dijak, ayo foto bolone. Elsa Pro Audio. Wah, dan luar biasa. Kayak susah dewe. Yang Condro silang citrane mandong petang limputi cahayane wis nganteni lapangku amung sira pepujan atiku. Konco-konco dari mempelai berdua yang mau berfoto bersama dipersilahkan. Boleh sekali monggo. Buat kenang-kenangan karena sekali dalam seumur hidup momen ini. Berjoget, ayo dipersilahkan. Yang penting tertib.